Nggih, kalajengaken kadang kula kalih jengeripun diajeng Khair Mustika Nada. Yuk, Cobi Audi matur suwun. Ye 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 ye. Lah yo. Pamintaku Kang Mas Sitasi. Garing, Mas. Garing. Tak kira di Palar. iya ta. Palare tutup. Ambune kok sange to, Mas? Lah cangkem kok iso. Jajali to? Ambune sange tenan ya. Andean yo. Datan ginggang sakrambo. Hop, aja dawa-dawa sisakno nggih engko barang. Mbut. Kok mak lebokno apa to iki? Mbut. Idam sari. Ayo. Oh, campur-campur. Campur to, Dik. Ayo. Kok gak penak loh. Ya nek ora diganti. Tekan ndi mau dadine to? Datan ginggang. Kok datan ginggang loh. Tekan ndi mau? Datan ginggang. Umpama Ing Rino Sawangine. Ing sarina ngine Ya. datan ginggang lamun hato caketing hati kok sunyi sepi to, Mas? Lah iya, mau kok Nana kok ana manuk seliweran iki Lah iya. blas lho ora ana lho. Lah kira dipanuk. Oh mau lanang kok ya. Omindo. Mindo ae sik lho. Senengamu lho panganan tok ae lho ya. Yen cedak Yen cedak tansah mulang sita hasih Mindo, Mas. demi Milan Mintuno. Oh kan pure Pak mau wayah kudu mindo gak oleh dipenggak bareng saiki wayah mindo gak gelem Indomie Milan Mintuno. sing tenanan to urung tiki madang to mau to Gung. oh uga layak Pak Bu niki MC ne ngelih lho Bu Ora aku badhe mangan Pak Siono are. oh wis bar to lah Aku yo kok mau. iso ngelih ae to Aku ora ngombe, aku njeluk ngombe. oh ngombi Aku botol lho. wak botol Pak Urung dikeki yo. Amindo Mimi. Mbok mi ora? yo engko nak bar mie kok wis gampang Nek bar emi. ora penak blas iki lho Oh. Mindo mimi lan mintuno hayo Kang Mas bareng
hana tapi waci. Tutup Mas. Sampun paripurna. Lagune lo mau jarane bagian nutup. Situasi MC Lora nalar berat iyan dior ora ono mercone mimik mimik urung wayahe mimik le wis. sik Ya, ya, mimik ya. ki engko nak wis bar rampung tenan lho. sedeng ngelak sedeng seger ngene Cocok, to oke. masa to Kok dadi dosa bu apa ayo kowe? mimik aku wae mau lho Semoga Iya. Saya berangkat yang mustika nada nyampur sari. Bagaimana Jovi Audio? Oke saking kadang kula wonten Mustika Production. Kunjuk kakak bapak ibu kan samurawuh. Setya tuhu. Halo. Eh. aku kan setyo satu nganti Datan urung ngenteni keplayadi lho. Oh wis to. Wah tak wambung iki jajal kok. Ketoke kok ya Nono. kesusul. Nono. Sik to. Nono. Aku sida apa ora ngono nono ae iki lho. Pasno. Mugi entuk. Ya. Amin ya robbal alamin. Iya. Asik. Iya. Aku Satu.
Rada cepetan. Kecepatan ora penak lho. Ora kudu mulai. Kok susu ae lho ya. Ya aja mbok iki barang yo tak cepet-cepetan aja. Lah iya. Kecepatan babakan apa nek ora kecepatan panus kuwi. Sumu, Pak. Ayo saiki mlampah tebe. Lampah tebe datang. Puri, MC tuwa ngene iki lho puri aneh nggonku nang niku langsung Langsung untuk gajaran ya. jaran. Tak sadui kapok malah. Duh, mak lampir rawuh. Ki sana. Lho kok ngeron-ngeroni ae lho. Yo menengi lho. Yo, aku meneng. Aku meneng. Meneng ae. Yo. Ora omong. Ora kudu omong. Aku linggih lho ya. Aku meneng. Glindingi, Pak. Ayo. Mlampah Iya. tepi. Tan. Maaf. Kurang ajar. Mugianto. Iya. Saiki ndase dikeki. So, dikeki parabola iso langgaman. Biasane